Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin sing nontok ruwame. Kula dongakno menisuk sampeyan oleh dhuwit 2 juta. Amin. Nggih. Syaratnya dodol HP tapi. Awan-awan mepe bantal wong mepene ndukur wuwungan. Dadi prawan ojo cengkal-cengkal cikne gak dirabi juru kunci kuburan. Ojo mangkel dulur iku mek guyonan. Senajan sembarang larang sing penting seger kuwarasan. Pinara ingkang sekeca mirengaken kidungan kula. Ruah desa utawa sedekah bumi iku wis dadi adat lan dadi tradisi. Setahun sepisan monggo diengeti supaya anak putu besok gak sampah lah. Sehno teko hasile bumi minangka wujud syukur nang bumi per ati sing ikhlas teko tulusing ati wong perune sak desa simo rukun gampang dolek reje. Persatuan lan kesatuan monggo diutamakno kanggo ngraketno bangsa lan negara kita. Kula nek ndelok warga mriki pancen percaya kabeh masyarakate bareng-bareng bangun desa. Mulane dalu niki dianakno sedekah perlune wong sak simo rukun kabeh njaluk berkah. Kula dongakno adoh saka musibah sakmarine ruah desa rezekine tambah melimpah. Amin amin Allahumma amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Nggih, dalu niki acara kuwatah mboten dawa-dawa lek ngomong.
sholatan ada imatan bidawami mulki lahi tombo ati iku limo warnane maca Al-Qur'an angen-angen sak maknane kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulono kaping papat kudu wateng kang bisa luwe kaping limo dikir wangi ingkang suwe salah sawijine sapa bisa ngelakoni insyaallah Gusti Allah ngijabahi ndak gendang tak ndak gendang tak gendang terus no Sok nang ngarepe salon mati salon iku kok. Aku iki nggih tombo ati. Kono ku nek joget iku sing temen. Enak. Didelok wong sakmene kae iki lho mbok yo sing temen nek joget nek kaya joget. Aduh. Enak. Ya. Wong-wong ki enak-enak tok ae. Kono kok boleh lembeng sih? Kok ndok lembeng ngono. Aku iki nggih tombo ati. Kok nggih dulen tombo ati? Kok awakmu kucuk? Kok iso kucuk lho? Awakmu karo duka. Wong tombo ati iki apa jenenge pujian. Papan nggawa umpan, nggone dhewe-dhewe ngono lho kucuk. Wong nggih payai. Oh, tak pateni kok. Dikandhani nyuruh payai-payai. Umpama itu ngencana pun gak tahu sapa lahar. Lho ya apa? Lahar. Ngarani tok wis keliru. Langgar. Lho kok dideleki gendakmu lho. Aja digaduh rek, gak kene digaduh iku. Aja kial. Langgar ngarani wis keliru. Iki lho nek tau ke masjid. Dileh ya. Dileh kakekmu kono. Aku suwe-suwe aku wedina aku mbek awak ngono. Enak to. Terus sing bener ya apa? Sing bener ngene lho. Kowe nek gawe tombo ati ya. Pujian sing enak kaya aku. Aja dipengaruhi cak bingung iki. Ayo gendang ayo. Kok niku wasno apa? Tombok togel. Kok iso tombok togel iku lho gak oleh. Oh, dadi tombok togel iki gak oleh. Konan polisi dicekel sing oleh titip. Kok iso titip ya gak oleh. Titip ya gak oleh. Sing oleh nunut. Tombo ati. Gak oleh. Gak tombo. Eno. Iki wae nomen panitiane. Lapo? Sembarangan njaluk ae gitu. Awake sing dijaluk. Lho, ancene penjalukan ngono iku ae dhewe kudu iso nuruti. Iya, alhamdulillah karya baru tiap tahun ditekakno mrene. Walaupun permintaan sing apa ae dituruti. Tetep dilayani. Ya iya, cerita ya pemerintahan. Maru terus apa jenenge lawak ya permintaan. Lawak permintaan. Permintaan kabeh. Ngono lho.
Saiki ngene no. Apa? Ayo nggae dulinan. Gawe dulinan. Iya, nggae dulinan. Aljidor. Oh, sing teko Arab Saudi. Ya, Arab Saudi kok. Arab apa? Arab Saudi. Arab Saudi. Arab Saudi. Kono ngarani wis keliru. Loh, Arab Saudi. sing bener iku Arab Saudi. Lho kok iso ngarani bener Arab Saudi? Ya memang Saidi tuku bakso tak takon di kon nang ndi rong dina nang Arab lho. Ayo. Kon sing Nek ngono, aku sing nerbang ambek selawatan. selawatan. Ono sing jidor. Jor cacak. Ya, cacaan mumung saudan. Cacak dhisik. Enak wis iki baik. Iya, Pak. Wis ayo cacan. Iya, Pak. Nek salan-salin. Baik ya. Lah iya pelawak lembek. Kudu tak batek ae. Wo, Mas. Apa, Pak? Wetenge wareg. Wo, wetenge wareg. Iya Nabi Sidur sok antep. Rewoso ngono. Sik coba maneh. Jangan gore. Jangan gore. Iya, Kuwi enak iku, Bah. Embo. Embo. Le. Oh, kere iku. Lapo? Tak boleh mencetat. Coba. Tak coba. Trang trong trang. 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 Apa? Lapo jidor sok mlayu-mlayu ngono iku sih. Sing salah moso sing nabuh. Lah terus. Sing salah sing ndelek jidor. Apa ndelek jidor gak ditaleni? Waktu beduk tak tabuh belaran nang Tegal-Tegal. Jar-jar ngene. Talenono. Tak talenane. Heeh. Retet siset wis. Kok di selawatan aku sing jidor. Ya. Sing iku aja suwe-suwe no selawatan. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawasalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahid. Kok iso kaya ngono sih? Enak sore. Selawatamu genah, aku nabuh jidor durung kemeng. Bareng jam 2 selalu banter gak kuat nabuh tangan tak cekel kogel. Selawatan yo aku ini no. Ya apa? Pening selawatan. Ya. Awak wis tuwek eno megah-megah eno. Sholatullah salamullah. Allah la ilaha illallah. Meneng ae ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah. Allah. Kamene kono sapa ki matamu. Mang jare gak oleh cepet-cepet. Ya milih sapa kono wong kene budalan Tegal supet tak dibacok wong dengkulmu kono. Rada arang cecek matamu. Yo. Lambene kaya basi. Sekarang ah. Rada arang cecek. Sholatullah salamullah. Bongko mari no.
ala Rasul. Ya kan melu galek-galek ah. Sholatullah salam aja ditapu di sini. No. Apa? Sik nang apa ora jumbo eber kok durung ngotot. Mang jari kerep keliru, arang gak oleh. Karangan delokan iki lho. Marene tuh. Roto. Mare karangan. Ya wis, aku. Roto kerep dedek. Sholatullah sa Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala oprek asli wong. wah ya ganteng arek ya. Iya. Teko Surabaya aku. Teko Menur. menur. Nah, Teko menur. nyambangi tanggoku. Heeh. Anake telu iku gendeng kabeh. Anake telu gendeng kabeh. Jenenge Aji. Aji, Lanang iku. Lanang. Mari ngono Ami. Ami, Terus aku. aku. Mbok tutukane apa celukane iku aku. Celukane aku. Lah terus iku. sing Dadi iku dilebokno nang kono kabeh. nang kono kabeh. Aji iku diobati Heeh. sak wulan. Sabulan Waras mule. Oh, mulai. Waras mulai bayo. Iya. Mari ngono Ami. Ami. 2 bulan. 2 bulan. Diobati Boleh. waras mulai. Heeh. Lah kari sing gendeng iku sapa kalian? Kari sapa sing gendeng? Heeh. Sing gendeng kari sapa? Lah iya. Lah sing gendeng kari aku. Aja bener lho, Kak. Lah iya lah. Si lah ana loro gendeng digawa nang gone menur jenenge Aji, Ami, aku. Lah sing Aji 2 wulan, 2 bulan Aji ku sak bulan. sak wulan Ditambani sembuh. sembuh. Akhirnya pulang. Pulang. Si Ami. 2 bulan. 2 wulan. Diobati. Waras. Boleh. Lah iki sing gendeng kari sapa? Aku. Oh. Wis suwe ya. Wis suwe ya. Wis. Gus. Saiki wong gendeng aku takon wong gendeng. Tengerane wong gendeng sih apa saiki? Ayo tengerane wong gendeng. Tanda-tandanya. Ngono iki. Ngono. Tandane wong gendeng. Heeh, ayo. Siji. Iki gejala pertama. Iku ngomong dhewe. Ngomong dhewe. Berarti gendeng. Gendeng. Nah. Terus Nomor loro. Kedua. Nah. Muda. Gak berpakaian. Gak berpakaian. Muda. Muda ya. Sing ping telu nih.
Sobo pasar. Sobo pasar. Wis iku angel. Wis iku angel. Heeh. Terus sing sobo sapar. Sobo sapar. Apa? Sawar. Tadi tanda-tanda. Tandane. Heeh. Siji ngomongke. Nomor loro iku muda. Nomor telu Sobo pasar. Berarti awakmu lapo? Sobo pasar. Lapo? Aku kan lodrok. Lodrok. Heeh. Si sobo pasar? Dorong. Dorong aku ya. Cek gendeng terus kabeh ngono ya. Dadi yo iku tandane. Heeh. Enak wong iki aja kaken pikiran. No. Kon jek enom, Dik. Lho. Ayo, Pak, nek wong rata-rata wong lanang apa maneh jero rabi ngono iku lho. Nek gelem cerita ngono. Mayu nang jembatan Canger saiki. Oh, nang jembatan bunuh diri matamu. Ya wis. Ya wis sepurane rek ya. Aku gak semedhuk awakmu. Soale awak dhewe ono gawene. Kon niku lak ngebel aku sih, aku sih. Iya. Jarene ngopi. Wah, aku wis gak arep kopi biyen. Ngopi. Saiki wis gak ngopi aku. Masalahe yo. Sope kopi iklan-iklan wis gak tepak. Gak cocok. Gak cocok. Gak cocok. Lah awak dhewe tuku kopi ya. Iya. Kopi kapal api. Ya tak buka ono kopine kapale gak ono. Lho, sik. Iya. Lho. Susu bendera. Susu bendera. Aku tuku tak suwek. Susune ono. Genderane gak Gak ono. Mulane iklan iku sing gak bujuki tepat. Mek sijine. Apa? Sarung gajah duduk. Kon kok iso ngomong. Sarung gajah. Gak bujuki. Gak bujuki. Ya apa? Lah tanggoku tuku sarung gajah duduk. Dibuka. Ono telaline. Ono. Gak bujuki. Wis sepurane ya kaya. Wis dibagi ditidang. Heeh. Ya ngono. Ya ngono iku wong arek gendeng. Ngomong-ngomongi gak cocok belas sing sing gak seneng aku. Gak apa-apa. Aduh. Dicakep iki. Ngono iku ngomong kok dijendak gendeng wis cocok. Sing ngomong gendeng sapa? Lah cocok memang. Ingon-ingonmu ngarepe omah iku lak ono budeng sih. Iya budeng lah mbokmu sing Gus. Oke. Susah rek. Kok iso pendengaran susah. Anjene tak dolokke mang ya apa, Pak yo? Ngomong be aku, pancen awak dhewe goleki sodrun. Lah, golek sodrun. Aku goleki sodrun. Jane ti asline goleki sodrun. Ono perkara apa, Pak? Lho, nggawa dhuwitku 8 juta. Lho sodrun niku. Mari dodol kali. Dodol kok dodol kali lho, Pak. Terus aku nagih nang sing wedok. Tidak mau tahu. Iku urusane sodrun. Bayangno kon. Wake arek-arek iku. Nah, sopo sodrun? Sodrun. Pean 8 juta. Aku 8 juta. Jane niku gak salah ya. 7 jutaan. Lho ngono sodrun. Bojone iku riwa-riwi ketemu aku ndak mau tahu. Bayangno. Nah, iki lho. Lah apa kan ngrasani aku, Cak? Wis, saiki sodron iku nduk endi? Sampeyan iku golek Cak Sodro. Iya. Lah wong aku mana gak goleki wong aku bojone. Lah iya nang endi? Dapak aku weruh, Cak. Aku ya gak goleki. Sodron iku utang aku 8 juta, jane 7 juta. Arek-arek iku mbok pira? Diutang sampean? Iya. 8 juta. Diutang Cak Jonet. 7 juta. 7 juta. Terus sampean? Gak diutangi aku. Oh, gak diutangi kan gak ada duit lah ngono. Terus Aku iki ya garo, Cak. ya gak iso wong peno iku. Yo peno kudu tanggung jawab. Tanggung jawab. Kalah, Cak. Peno iku wong soge. Iki apa? Duwe pabrik susu sih. Endi? Iki ta. Loro. Blak kerak. Wis ngene. Aku oleh informasi. Mbok iki bener. Ya. Iki asumsine kanca-kanca. Sampeyan krungu ngono ta? Krungu Cak Sodro. Bojo peno iku saiki nang daerah Mojokerto. Lah apa nyang Mojokerto iku? Ana desa Dadapan. Ya iku ana kono. Oh, desa Dadapan ku ana perning iku. Iya. Jarene ana kono. Mulane no, kono ambek arek-arek kompaken. Ayo rono, didoleki sodron ana Ndi? Ana ngono, Cak. Aja kesuwen. Iya. Ayo digoleki Cak Sodron, Cak.
Mau mana kok lho? Iri kon. Yen di aku nome uber-uber aku. Saiki ketok tuwek. Iya, kon biyen dadi tanggaku kon eling ah. Sik durung duwe jedhi. Adose nang nggonku, ngusi nang nggonku. Saiki dapak-dapak penak uripe, lali bar aku. Lah nek trimo ngono ae, lho. Nek niat wani bar aku. Ojo maju siji loro, maju kabeh. Kecandak sebeno bantolo, ajur sak walang-walang. Arjuna bojone papat sing loro njaluk dipagat sing loro budal minggat Arjuna ijen ana omah watuke kumat Kak selamat. Mbok eling cilikmu riri. Saiki gedhe-gedhe wani bare aku. Ora ngreken awakmu. Ngreken urip ora karo-karane to. Sing tak pikir sapa? Sodron. Lah mosok rek jenenge dolen lumrah ya 5 dino ta seminggu. Sodron enggak. Petang wulan dadekno. Kono penak karek nyaplok. Lah kene iki kaya nete-nete. Wis rondo gak enek sing golekno. Sembarang nang nggone toko wis ngebon. Sak wulan bayar pisan. Durung Bang Tutu. Bang Tetel. Alah. Tak gunem kaya jenenge kanca, gak tak gunem kok ndableke glane. Kuwi mburi ngono ketok ring wongkotan dientekno ditumpuk-tumpuk kate di apa. Dron. Nyoto. Wah. Motore. Sawangane kok diumbar-umbar tetep blarah nang sawah. Jatan. Ini ta. Kok niku lho maca opo, Rek? Maca opo kok niku? Lho, ketinggalan jam. Ya, Bringose sisian. Loh, endi? Lah iku Brengose keslomot. kok sik ta. Mbok, Apa? aku ki mergo rene ku betah. Eling-eling peno iku kan peranaan India. Ya, Pak. Peranaan India. Kok iso ngarani peranaan India itu lho. Sik. Lah jenenge meneh kan Mbok Markasem. Kon kok tak tonyo lho kon. Kok ngelih-ngelih jeneng ngumpul ngacakno. Wah, Mbok. Apa sih? Kon macak ngene iki apa? Lho. Iki ngono dingge golek duit. Iki macak sing diarani andi-andi lumut. Sik. Nek adi-adi lumut ngono ganteng. Lho. Lah kon koyo luwak angop. Sik. Aja nginyak, Pak. Ya iki sing praen gaul kaya artis drakor iku.
Apa? Artis drakor. Apa? Drama Korea. Drama Korea. Iya. Nek kono kok duduk drakor. Lah kaya apa? Dracula. Wah. Saka Dracula ngenyek. Modelmu. Sik ta, rene ta. Oh niku lho, gak rumangsa ta ya apa? Ya apa? Kok nduk kene pirang wulan. Sik, nek niate dolen ya, Drun. Dolen nang kanca ku 5 dina ta seminggu. Lah iya aku ngono kan nunut ngiyup sih. Ya apa? Nunut ngiyup. Udan ta. Wong terang iki kok Maksudnya aku ki ndok kene iki maksudnya ndelik. Delik. Delik. Lah ana urusane apa kok delik kuwi sik? Tak kandhani. Aku ngono kan ditagih utang. Heh? Ditagih utang. Ditagih utang terus delik nang nggonku. Kok pinter kon? Lho iya eling-eling peno rajane tukang utang. Kok roh. Kok gak ngono. Model. Mula aku macak ngene iki tak gawe bisnis. Kayak bisnis. Bisnis. Gawe cara. Heeh. Wis tak sebarne. Lho, sebarne marut tak unggahne nang Facebook. Wah, Tapi wajahnya bukan saya. Wis tak sebarne tangga-tangga nek kono kok tak kondhapun kok anak arep wong sing arepe ngunggal wong kuwi iki daftar. Nggawe duit. Iya. Nggawa oleh-oleh. Heeh, oleh-oleh nggo duit. Lah hasilnya kan lumayan. Hasilnya yo lumayan. Iya, lumayan. Terus nek soal hasil, Lho ya kan nggih nyautang. ngono. Tiba yo otakmu yo cair. Ah kandhang ngene yo. Terus carane ya apa Lho sih? carane kok anak wong moro. Lek wedok ditampa, cuma lek lanang aja ditampa. Iya, Pak. Lek wedok ditampa, lek lanang aja ditampa. Ditolak. Ditolak. Wah, emane, Bro. Ya apa? Pak Iwan. Eman. Lho, Riko iku sik cerdas lah mbek lanangan. Iso wis tak. Nek sono nek arek wedok berarti unggah-unggahi. Enggak, engko lu nyolok ya ditembangno. Ah nyolok aja dirang-dirang. Nyeluk kok. Ya aja dir, lho ya ditembangno kaya Ya, sing ngomong. ya, Sapira? Larase sapira, Kang? Ya. Ngger putraku ande lumut tumuruna ana Mbok suaraku enak ta Mbok Enggak, Bro. Riko trenyuh Ora. tersentuh ta Mbok Tasara lho lha apa Sikil. Sikil dicaki. Sik. Dadi nek aku nyeluk awakmu, anak dulu. oh ndok panggung dadi pring tak tumpuk pasar gawe apa Oh, tiga apa? lho ya digawe Panggung. panggung dudu gupane dorong Kowe kon jate koyo doro. oh ya gak ndok kono kok diceluk wedok diceluk Nganggo tembang. Oh. Ya apa ya, Pak? Ngger putraku Ya. Elo telo. kok lote-lote to Iki lho. dolen Ya. aduh yo Ya iku aku. Satolet tolet. Handi lumut. Dron, awakmu nggawa panggung, ngene enak arek wedok, unggah-unggahi Ditampa. Aku nembang. lanang tolak Ya. Eling. Oke. lek arek wedok Ditampa. lanang Tolak. ojo lali lek wedok Ditampa. lanang Lah. oh Isane opo ngajak gak eling aku. Tas bane. Tidak yo utake cair. Ger putraku Andi lumut. Tibae penak. Ora ngono gak mang-mange. Tiga sampai 4 wulan gak mingkre-mingkre.
Lho kaitan yo kene apa ana gawe ngono. Kaya oleh gula. Jaran. Kedayan turis. Ya, biasa anak kebon. Kula nuwun, Mbok. Monggo, Nak. Monggo. Napa niki regiane Mbok Rondo Ndladapan? Ya, Nak. Kene omahe Mbok Rondo Domo. Oh nggih, Mbok Rondo Domo. Maloke Mbok Rondo Ndladapan. Oh nggih, Mbok Rondo Ndladapan. Jenengmu sapa, Sendo? Oh, kula Preting Abang. Kate nanti, Bang? Caine rek kreditan Panji. Tua abang arek kreditan. Niku lho badhe niku Apa? menek. Iya menek klopo sik lugur. Niku lho napa? Unggah. Nggih, kajenge unggah-unggahi, Mbok. Perlu murene unggah-unggah. Nggih. Senengmu kepenting abang. Nggih. Unggah-unggah sapa, Sendo? Oh niku lho. Ande-ande semut. Ya apa? Ande-ande semut. Tak untir apa kon. Andi-andi semut, andi-andi mulut. Nggih, mulut. Andi-andi lumut. Nggih, Mbok, ande-ande mulut. Lumut. Nggih. Nih, kon niku jek perawan. Oh nggih. Dereng kalong belas. Ceking ya. Nggih, banget ceking seksi. Andi-andi lumut iku nek gak perawan gak gelem nonton. Ya wis nek ngono. Entene ana kono tak undangi. Nggih, sampean undang nggih. Ya, derwaceker matur-matur tangi dhewe mlaku golek sandal. Aduh ibu kula boten purun kleteng abang sisane wong tukang tebang. Matur suwun, Mbok. Nggih, alhamdulillah nek sampean pun purun. Nggih, napa? Kon niku ditolak. Lah napa ditolak? Lho kupingmu dublek ae apa? Nggih mboten dublek, nggih sampean sing dublek. Kang Mas andi-andi lumut tuku gak doyan apa awakmu. Sebab awakmu sisane wong nebang. Mboten sisane tiyang nebak. Lho lah sisane sapa? Garangan. Garangan arep ae. Kon ditolak, kowe nang mulih. Mboten kula sing ken lele andane. Ndableke glani. Mboten dablek sampean sing dablek. Wong wis terus gak ditampa kok dinteni. Sampeyan iki lho dublek ah. Sing dublek iku awakmu. Nggih tetep kula entuk semriki ken. Konteni mbok menawa lele. Ya sak karepmu wis. Nggih. Kula entuk semriki.
Lungguh sing penak. Arek wedok tilae kuwi lho jigre. Apa? Omahmu mari ngopel ya? Sing ngepel sapa? Gak lunyu pancen tilam koyo jaran. Aduh. Nek daya luwe kok. Pak, napa leres? Niki griyane Mbak Rondo Simarukun. Kon ku tak bacok lho kon. Ngomong diatur po. Iku lho. Sing Mbok Rondo dadapan. nggih, Mbak Rondo dadapan. Dadapan? Nggih, Mbak Rondo dadapan. Lah jenengmu sapa sih? Kula Konting Ijo. Ijo. Ngono yo, sambato nek Mas. Kon niku meteng ta, Nggo? Aduh. Kula sik gandhi. Sik sipra. Cek perawan. Nggih. Lah wetenge kok ketungtung. Niki. Awan wau gawe dolinan panjak ripin. Keteng ijo. Nggih. Anak pare gawe apa? Kula mriki badhe menek. Niku lho. Menek barongan. Unggah-unggahi, Mbak. Unggah-unggahi sapa? Kang Mas Andadi Lumut. Andandi Lumut. Wis kok pikir ta? Oh, nggih sampun. Keteng ijo. Nggih. Aku yo gak nolak. Yo gak nampa. Mbok menawa nek ditampa yo aja bunga. Nggih. Nek ditolak yo aja susah. Nggih mesti diterima, Mbak. Wong arek cantike kaya ngene. Masih nang kene roh aku liwat bodho pating celuwit. Nek ngono tenono kono. Nggih. Tak undang nggih. Amin celuaken nggih. Ya. Ngger puter. Sing nyeluk lah ya aku ya. Sampean. Sing tak Apa? kon kenal Ndek Bogel. Hah? Kenal Ndek Bogel. Bogel? Ih, Boten. wah kon tanggane Bogel. Kandhanono ya. Nggih. Nek petuk Bogel sak wayah-wayah. Nggih. Digereki bulurah kene. Lah apa buluran dole bogel? Nyolong pitik sak tarangan sak ndoke. Bulurah iku? Iya. Nek sing ngomong ngono ku ya cocotmu dhewe. Lah apa bulurah ngurusi PT Anggrem iku? Ayo celana kono. Iya. Ger putraku. Aduh piyo kula mboten purun lateng ijo sisane wong dodol bakso. Jelas diterima. Gak mungkin gak diterima. Ya rugi lah. Lah nek potonganmu, wong kaya bebek anggur. Duh. Walik. Mbak, Keteng ijo. matur suwun nggih. Kok matur suwun? Lah terus diterima.
Lah kupingmu gak tau dikoroki. Kone iku ditolak. Gak diterima. Gak diterima sebabnya awakmu sisane bakul bakso. Mulane aja mblaran nang kebon ya ngono. Gak diterima ya gak getun. Balik nang penggawean lawas. Penggawean apa? Nang suruh. Lah apa? Delok kayu putih. Bareng wong potongane kaya ngene kok unggah-unggahe Kang Mas Andi lumut. Mbok ya dipikir. Wis sepero bayan adi lumut kepimpak. Oh. Berarti makane garangan iki. Kok acara Simo Rukun iki luwih esuk. Di meriah-meriahno. Awan nekno rek kono. Ya, ini nekno. Karena tujuane masyarakat dene cek seneng mangkane bondo gak masalah sing penting masyarakat seneng. Ya. Yo, Mbok. Sing metu duduk lek kono rogo. Lah apa lho? Ganyang kene iki lho. Bae dangan Simo Rukun sing metu. Kok apa? Untune nang linggise. Sak nambahane ku lho. Kale ngisi ku kaya sekrop. Ojo nyek. Kena apa, Nak? Watel. Kok sok diambut lho. Kula nuwun. Monggo, monggo Nak, monggo. Niki griyamu ah. Nggih, nggih, omahku Nak, omahku. Tenan wae mboke ya. Niku. Aduh, aduh. Apa? Orang-orang. Cilik anak kecekit dulu. Iku mboke. Apa? Tenan, aduh mboke. Apa? Sampeyan gak duwe jeding ah. Wo, ditandani jedine Ini bocor, rusak. gak sisi banyu. Belet bae. Le. Aja kok. Le. Kenan wae mboke. Jenengku Peting Ganyong. Peteng ganyong. Lah sore mono nduri omah. Apa nduk? Kate duduk kunir. Kok duduk kok. Ika aku rene mah jangu unggah-unggahi kon. Mas Andani lumut. Unggah-unggahe Kang Mas Andian. Engko nek lamar aku diterima kon tak perseni mboke. Iki lho pinter. Perseni. Perseni apa nak? Pendoso loro. Gelemok. Ika supring bed. Oh, sepiring bed. Tarik mboke ya. Iya, iya nak, tenan aku ngrungokno. Adus ta nek kate budal iku. Aduh. Aduh. Putraku si Andi Putri
si kucing garong wong. Rene nak Rene. Ya sepurane anak ya. Nggih matur nuwun wae lamaran kula diterami. Le, kleru kon. Masa kleru. Gak ditampa, Nduk. Lho gak diterima. Andi-andi lumut gak arep. Gak doyan. Gak doyan. Ditolak. Ditolak Ya gak getun. Aduh. Gak kuput. Aduh. Gak kuput. Sakno. Gak diterima kok. Gak ditampa ya. Jere andani lumut jere gegere bengkong. Ya gak gelem. Gak gelem wong sing jejeg. Kok koyo ngene gak diterima kok. Ya mesti ae wong kena elek ngono. Seksi ngene gak diterima ya. Seksi ya gak. Iki sapa? Kula ta. Kula derek kadang-kadang kula niki lho. Awakmu mangnen apa? Aku ta. Yo numpak Mercy, Cak. Awakmu. Aku ta Avanza. Aku manu Pak Mikro Letrek. Hei, numpak apa, Mang? Loh, kok dipekul sih? Oh, Kok kadang kabeh iki kadang. Lah iki jenenge sapa? Ya tambah kula pertengkone. Oh, petekone. Kadangmu kabeh. Iya, Mbok. Sadurunge nggawe tak condro. Oh iya. Umpama kembang, iki kembang mawar. Penting apa? Penting ijo. Kembang kenongo. Pertengkone. Kembang gading. Lah nek iko, Kembang gaceng. kok kembang kacang sih, Mbok? Lah ya wis ade lho. Ketemu ning Kalem, Mbok. wis kok niati ta. Nggih. Kadangmu kabeh ditolak lho ya. Nggih. Aja gelo lho ya. Boten. Ya mbok menawa awakmu diterima ya aja bunga. Nggih. Ya tak undangi. Gara putraku. Ya apa tanggung jawabmu? 8 juta lho, Wis. Drun. 5 juta ya apa? 3.500.000. Ayo, Drun. Cak, pura-pura ketutupan. Wes ade ketutup-ketutupan. Iku lek diutang iku tanggung jawab, Cak. Contoh dhisik. Iki perkara apa sih? Iki utang. Utang. Ditang piro sih? Aku 8 juta jonet.
7 juta. 3.500.000. 5 juta. Lagi kenekan. Gak ngutangno iku. Jole riko ayo. Terus. Wong utang iku wajib pelak nyah. Ya. Nek duwe. Iya. Lah nek gak duwe, Ya semoyo. ya semoyo. Semoyo Tak semoyanane. Pirang dino? Kurang dino. Petang tahun. Ya. Petang tahun. Ya Mino. Petang tahun. Wis sik apa kon sanggupmu? Ya kapan sak wayah-wayah aku duwe tak cicil. Tapi ada kesanggupan mengembalikan. Iya, iya. Oh, ya gak apa-apa. Ora kita Ini, iki sing ono kesanggupan balekno. Masuk duwe inisiatif. Ya, wis ngene wis. Awak dhewe iki kanca supaya gak pedhot ya. Ya wis kaya ngene iki ana kesanggupan sadar kon kuwi. Nah, nek wis ngono timbangane turu sore-sore. Lho lah apa Cak? Ayo nang Simoroko. Oh, ya. Apa Cak di kono Cak? Ono teater konvensional. Oh iya. Kok si Maroko niku? Iya. Lah, yaiku Lodrok Karya Baru Mojokerto, Jawa Timur.